panas ya bang. Ratri, aku menyeteng kanan. Apa nyapa lagi? Oh, ekonomi. Ketutul. Jiko kan liwat sampai mundur terus aku juga situ. Loh, lah gak didol. Gak. Bawa dikebalik muat-muat tapi aku penjiko loro terus disim. Liwat mau loh. Bawa sawen mau. lemper lah lagi. Ngiler apa ora? Baju ngiler mi? Enggak. Walah, cukup ira kena. Untuk gak ada ya. Ini rasa terotek. Mau masak gitu. Semua. Ye, mangga. Enggak mangga. Selorotan kadal. Bapak kadal. Buaya. Boyo. Cah cilik-cilik kae. Yo, Katri. Tepuk punggung ini. Keselorotan. Colotnya. Kemang kok tak miah. Berarti nganu ya, pengiringnya full.
Nik, Nik. Wes. Mbak sing ndi aku ora ero. Teka iki lho, teka wong klambi kuning. Sing kok Iya dah. Yo, Wong kanggo keselak ae piye to iki? Pijetane ta jembok kono. Aja metu kadang kok. emu awas juga nak resek. Gara-gara keselak iku lho. sik jeruk apa? Banyu. Keseloloten nih gara ini. Ora, enak jeruk gak punya. Ora jeruk ora banyu. Meneng dhisik aja mangan apa wae. Keselak lho, Mbak. Oh, dirasani kowe. Dirasani Nur Hudah kowe. Nur Hutare nang rasane. Guru ngelokne. Lah piye mau mbok telepon dalang piye? Wis lebok. Oh iya. Hasilane mosok dalang rarut. Lah ya Mbak, kowe lek sembrono lek wadah lho ya kok pancer. Lho yen mak ning kono. Dene melok anak muda. Anak apa ta kira? Tisu. Tisu, pokoknya kelet to lek mari keringet to. Iya no kene blobok malah. Kene. Tisu. Tisu di Terus saya lho wit wajahku saking ning kono kok kepepe lho lar di. lah perangan kuwi ria ta ya? Apa Itu gobias. apa dan juga dhewe. Mi tak delok ora enak aku lho ngono. Kapan? Sik mau. Isuk mau. Aku lho delok ora enak belas. Iya apa nek iso? Mambengi ra enak kowe. Liyane aku. Lah saiki enek. Ora Lah mbok nganu no. lho saiki wis tak pandeng, tak pendelikne kowe. Jare kolesterol, asam urat. Lah ya apa? Lah ya ora oleh mas sate. Lho pas nyunduki sate. Lho ora nek ning videone kowe iki kok ora nyambung. Iki suwi ra tak nganu ning masuk. Wong ora nek masuk berita iki. Lah pas ranggo. Pas nganu wong-wong rene aku dhewe sok sampai maghrib aku balik kan. Oh, lah aku gak nyang. Kalau ese dhisik. Ini ada penjajahan ora sida. Akhire tuku nganu. Apa? Sembon pundi? Sembon niku wiyar. Oh, Bunda Sembon Milet. Bunda apa Sembon Milet to SMP negeri. Nggih, SMP negeri. Niki inci SMP negeri, LR Sekri, SMP negeri. Ora berarti nek Mbak sampean mau yo minuman? Heeh, Padha tak aku. Gek bungkuse yo padha, pitahe yo padha. Mbok mau kok ya ora milih lho. Ora njaluk milih. Padha bungkuse padha, tak delok. Tapi semua tak operne pas. Mantane luwe ra wis mangan dhisik kan? Es. Astagfirullahaladzim. Lah astagfirullah. Yo ora tak guyon kalau ning kono ora bentuk. Ya Allah ber 5 menit lah. Gak iso. Oh kita mau ber 5 menit. Ora apa-apa disambung kok. 5 menit. Ngapiin kuwi. Wah, aku mau mundur derek jekengkak ya. Iki video aku rasa video aku nggawa. Takon video dek mlayu ning ngarep. Tapi malah rapi Sambungan karo Kuna dinyanakne lho. Iya, ya minum es. Kayak anyes-anyes. Nyampe. Dagingnya nyampe.
Ini api. Nah aku serahkan Ketok apa ora, Tom? Ya Allah, gudi. Ketok. Gudi lah kayak nama Mama Dedeh. Apa ngamu ni ketok lah kamu? Ketok apa ora? Uang kok. Enak kok. Enak. Ya entek nih. Sekarang durung mangan lho. Burung mangan cuma kurang mangan. Entek nih. Jadi nek kono Lek campur apa kok enak. Esnya guys. namanya apa kok dipanen. Es. Dan Wes tak. Hadirat Mustalamin Baramin Baramana sesemua disebut kami dihormatkan. Semua yang kita berkasi sama ibu yang kita hormati. Pemain yang selalu berharga, ibu yang satu, saudara yang kami hormati. Terima mempelai berdua. Enak kami hormati saya yang berbahagia. Para bapak, para ibu, pemimpin pengantin kita, takut yang dipilihkan Allah hormati ibu. Sehingga membutuhkan segala pasal disyukur dan masa jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Rangkaian kita berhormati Allah sehingga berhormat segala sakit hadir, sakit ramu, sakit makan, makan kita majelis. Mugi-mugi hadir al-Quran segala, mugi-mugi berdoa ridho antara ridho sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami selesai salam. Mulia kemudian yang ada di Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iya. Masa ada mbak sembuh? Harus beli apa tak? Harus beli apa? Kurang-kurang.